kajimaten. Bener-bener ora bisa diremehkan mari isu. Tapi percuma isun yen ora bisa kanggo nimboyong agemen Panembahan Senopati Tombak Kiai Pleret. Sudnya ningati isun bagin mati ananing sadroning kadung kadimaten. Mulai semono iya isun ora bakal kelihatan waltak boyong pepunden Mataram. Iya ladalah apa maning iki. Bener-bener sungguh aneh, bener-bener gue bingung mari isu. Ladalah manusia isun kumawani kumalancang sira mancing ananing tempat kieu duwe maksud lan tujuan apa sira manusia? Bangsaning kuriang bangsaning penawungan isun pamri kelawan ageman Panembahan Senopati Tombak Kiai Pleret. Ulai semono saliramu aginya sing sadroning kadung kajimatan sira. Manusia isun yen bae awakmu arep musik salah sawijining pusaka sing ananing kadung pajimatan, niscaya isun sing bakal dadi penghalange. Ladyalah ora tek sangka lan ora tek nyenak dudu bae sifate manusia tapi sifat bangsa kuriang pun pembelaan bebantu mari Panembahan Senopati. Ingat yen sira sengaja jadi penghalang isun, wah bakal tak runcang jadi apa sira. Ayo lapor sira aku. Senajana kelawan berbagai macam halangan munculing bangsaning kuriang, munculing bangsaning penawungan, tapi tekad aku kang wis membaca demi kebahagiaan putra nisun arep sapa sing bila bantu lamun dudu isun wong tuane. Mulai semuanya Panembahan Senopati Panembahan Senopati ageman saliramu bakal isun boyong Panembahan Senopati. Iya ladyalah nganti patang kedet aliwan ing sadroning kadung kajimatan. Ladyalah ladalah paingan gan paingan tempat panggonan isun nganti sangar panas paribawane. Ternyata ana manusia ning tempat panggonan isun. Tangkorak isun lung dulung ajang ganggu tumindak isun. Ulai semono sira agennya sing sadroning kadung kadimatan sira. Manusia isun justru sira sing ganggu ning ketenangan isun. Mula semono ayo tinggalakan tempat panggonan isun manusia. Wahai bangsaning penawungan isun ora bakal ninggalaken ing sadroning kadung kajimatan
yen bae isun durung berhasil kanggo mboyong pepunden Mataram tanpa Kiai Pleret mulai semono yen sira sengaja kepengen jadi batu sanduan isun wah niscaya bakal taksirnakan sing kertai muka bumi sira. Ayo manusia lamun sira mampu manusia nganti ladak bandingan ini patik sira. Iya ladyalah bisa hilang sekejap nedra. Waduh gawe kaget mari isun mau muncul yang sebelah tangan tak candak nganti hilang sekejap nedra ing waktu ini muncul yang sebelah kiri surya manusia isun sepisan maning isun ngomong ayo tinggalakan tempat panggonan isun manusia wahai bangsa ning guryang isun bangsa ning penawungan usir sedina ping pitu isun ora bakal ninggalaken gedung kejibatan yen bae isun durung berhasil kanggo mboyong pepunden Mataram. ladalah yen bae sira kukuh kelawan pendiriane sira niscaya bakal dadi mangsane isun sira manusia. Tengkorak isun bener-bener ngudal amar nafsu isun wah niscaya sira pal taksirnaken sing kertai muka bumi sira. ayo tibakaken pusaka nira manusia Pecik sira. Iya ladalah jasa wali pisah sing padane sira. Pecik iya ladalah bener-bener aneh tapi bener-bener nyata dari pandangan mata isun. Awaki kelawan jasa nganti kentayangan saya ladalah wani nyatu maning saya manusia isun ayo tinggalakan tempat kir lamun sira masih pengen selamat manusia. hai tangkorak isun yen sira kukuh pendiran-dira tetap sira jaga anane ageman sing setruing gedung kejimatan pinasti sira bakal sirna sing kertai muka bumi sira. ayo lamun sira mampu sirna kaken isun manusia. Iya tabah hebat ingsun bet mengerti ing waktu itu paingan dan paingan lamun tuh anak manusia sing mancing ning sedurunge gedung kejimatan sing tujuane pamrih kelawan pusaka sing aring gedung kejimatan mual bisa selamat saking sedurunge gedung kejimatan. Ternyata memang benar gedung kejimatan benar-benar dihuni kelawan bangsaning penawungan bangsane merkayangan mulai semuanya isun sengaja pamrih kan pepunden Mataram. Iya ladalah bumi nganti gonjang ganjing apa sing dumadi ladalah ora tek sangkalan ora tek nyana
nusa isun kumawani kumalancak panggonan aku nganti panas samar paribawane lung tulung nusa tinggalaken panggonan aku yaksa kinawa tuju semata-mata isun ganggu musik ketenangan saliramu ana isun mlebu ing sadring gedung kecimatan isun pamrih isun bodoh kelawan pepundhen Mataram Kaupak Yebleret lat wala nusa isun pamrik lawan pusaka Kyai Pleret iya moal bakal bisa nusa aku kan jadi penghalang yaksa kinawa aja coba-coba garung mentalis lamun tu saliramu sengaja arep dari batu satu isun wah pinasti ing waktu iki sirapal perhadapan lawan nusa isun bangsa maringaku wah pacik sirap tameng dadanira ceperakan kulit sirap iya waduh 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 nusa isun sepisan mani wis eman-eman tinggalaken panggonan aku yaksa kinawa sadurung isun menggenggam pusaka tombak Kyai Pleret isun ora bakal ninggalaken ing sadurunge gedung kecimatan lat wala nusa isun wis eman-eman awakku moal bakal mampu yaksa kinawa bener-bener ladak bancingan diri wahai yaksa kinawa senajan sira gede ora linampai senajan isun cilik ora ngoti sawangan apa sekali kapal tangan isun isun sopokaken pusakamu sorongaken maring aku yaksa kinawa pacek ing waktu ini sira bakal kesorong jadi agama isun niscaya bakal letak ing sitit budala yeah ayo bangsaning kuriang bangsaning penawuan yen sira penasaran kawan isun budal sing sadurunge gedung kecimatan isun ora bakal kinir semenir isun ora bakal serap sabras apapun si bakal dumadi tak hadapi maring isun ageman panembahan Senopati wis ana ing hadapan mata isun mulai semuanya senora kelayatan papundhen Mataram
bakal isun boyong ing wektu iki. Panembahan Senopati ing wektu iki pemerintahan Mataram bakal runtuh, bakal hancur ulah perbuatan isun. Kabeh para prajurit Mataram nggih kula tak krungu-krungungaken ning sejerone gedung Pajineman Mataram ana swara kegaduhan. Ayo Yai pada diperiksa lepuh ana ing gedung Pajineman. Ayo bebarengan. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Masya Allah. Coba Yai diperiksa keadaannya kayane getih pirang-pirang. Masya Allah. Ya Allah Kang, Priwen kepiye ngobrol. Wani banjir gini Kang. Masya Allah. Astagfirullahaladzim. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ora disangka Arya Sentanu uga Arya Soka njaga ana ing sejerone gedung Pajineman Mataram jalanaken tugas nyata-nyatane berarti jelas Yai. Nggih. Ana sawijine durjana kang mlebuh ana ing sejerone gedung Jimat diperiksa apa ana pusaka sing ilang. Apa-apa Datuk kaya Krisna Garunting Masih anak. Terus gada wesi kuning anak kuno Datuk golok setane anak sing langka apa kini Dok? Awas sing teliti. Astagfirullahaladzim. Apa sira Perpus ada orang kuno mengesore buat pada niba. Coba digelatih perut mengsor. lebagian kiri den. Apa kuno lebak kono? Ya Allah. Pusaka tumbak Kiai Pleret gila angkat ini Kang. Coba diteliti aja guyon. Coba digelatih tumbak Kiai Pleret aja sampai hilang ya. Salah ingat Kula us inget lebagian naroe ki. Lebagian ki. Astagfirullahaladzim. Berarti jelas durjana sing mau mlebuh ana ning sejerone gedung Jimat Mataram pamrih marang pusaka keagungan Mataram iwal sing dimiliki marang Kanjeng Panembahan Senopati yaiku Kiai Pleret. Coba Yai Arya Soka uga Arya Santanu sigra punar baik di beres dingin Yai aja sampai ngotor. Ayo Dede ayo gedung Jimat Mataram siji ayo kabeh siji neke. sampun diamanaken Kang. Jadi kepripun kini Kang kelanjutane? Setitik isun pengen bahas keanehan Gimana? tentang hilangnya pusaka keagungan Mataram yaitu tumbak Kiai Pleret. Kian sing mantak dadi aneh isun uga awakmu kabeh tentu jaga berbagai sudut
ana ing Kesultanan Mataram. Tapi toh kenapa bisa Durjana manjing ning sejerone gedung Jimat Mataram sampai berhasil nggawa pusaka keagungan Mataram yaiku Kiai Pleret. Apa wak mundo ini curiga siapa yai? Lamun wong sejen beli mungkin bisa mancing ananing sejerone gedung Jimat Mataram. Lamun dudu wong dalem. Oh bener ya, padahal kula lan sekabeh prajurit artinya ning sudut pojok pejimatan iki ya komplit gini Kang. Selalu dijaga maksudnya. Isun uga artinya mempercayai awakmu kabeh jaga bahkan giliran 24 jam jaga aset negara kang ananing sejerone gedung Jimat Mataram. Tapi nyata-nyatane ning sejerone gedung Jimat kaya tumenggung Arya Soka uga Arya Sentanu, bukti nyata kesaksian marang awakmu kabeh ngletak ananing tempat kian keadaane wis ora bernyawa. Berarti ilange pusaka Kiai Pleret bahaya Rai. Ya justru jelas bahaya Kang. Bakal kulalan sekabeh prajurit saking Mataram bakal libendu. Mulane kian aja sampai Kanjeng Panembahan Senopati ngaweruhi ilange agemane Kiai Pleret, karena tentu kian sing mantak mengko sing disalai iwal kejaba isun uga awakmu kabeh. Karena sapa sing jaga anak ning sejerone gedung Jimat ilange pusaka berarti ilange nyawane sing jaga. Karena dia pertanggungan jawab awakmu uga isun tentang ilange pusaka Kiai Pleret. Kian kudu berusaha isun melacak sapa Durjana mau kang wani mboyong keagungan Mataram. Aja watir Kang, sumpah kulalan sekabeh prajurit saking Mataram ora bakalan lancalinci loncat saking tali gagang permana Kang. Tapi sing mantak dadi bingung. Apa Kang? Ya toh kenang apa Durjana mau tanpa meninggalkan jejak. Berarti anak kaitannya kelawan Kesultanan Mataram Durjana mau. Aja wong dalem kini Rai. Lamun isun arepan nuduh secara nyata watire timbule fitnah lamun ora kebuktian. Tapi kian minangka tanggung jawab isun uga awakmu kabeh. Ayo Rai sigra digedheg lumakue Durjana kang wani boyong pusaka yaiku Kiai Pleret. Ayo Rai, aja kesuwen digedheg. Ayo. Ayo Rai, aja sampai lolos, gedang sampai di mana, sampai ditemukan keberadaan Durjana, sekelebatnya orang, sabar orang panggil. Ayo Rai, Ayo sekabeh prajurit saking Mataram. Gedhek bebarengan. ayo Rai,
waton bagenangun asal kelakon alon-alon keranginan diwasalon kedinginan Kakang alon dingin tumindak ke sampeyan paribasan isun kumpul ananing tepat nimpal batas anaing kula iki rasa keder ning memikir ni sampeyan bosenut ditembangi bosenut sesampune matur kesuwun Raye, kula kakang apa mulane si kakang lawan sirya nunggu ada ing tapal batas tujuane isun lagi nunggu kaya dene kakang Songgoriti. ayo konon ari kula sipate dadi bawane sampeyan nunggu ning perjalanan ya mangga siap kanggo ngemban perintah Sebab apa Raye kaya dene kakang Songgoriti lagi delik durat mata mancing ada ing sejone gedong Panjimatan. sareng aanan jine keding aanan jising duwe wilayah dadi kula iki atas perintahe kaya dene kakang Pati Songgolidi konon Lah mulane Raye bakawong dadi prajurit dirongo kena yen kakang Songgoriti ngandika sebab oranana mutiara kang indah iwal ucap lan pangandikane wong kang dadi pemimpin Raye. konon ya ya artinya kula iki durung jelas atas omongane kaya dene kakang Pati Songgolidi Ananging aneh temen kene Raye. Ayogi sing ana ning Jepang sareng nokel sine keding nok indah keding Suwe temen kakang Songgoriti. waduh iki telepon ning mburi sampeyan Lah Ki Brojo kula kan tugas kabeh pengikuti Ki Songgoriti nggih mangga pripun Kang. sawangen maring Ki Brojo Lah lamun ora salah tombak Kiai Pleret. Berarti pan sampean berhasil Kang. kali sekeding sareng mamai andik mamai arkane geding ombak Kiai Pleret Ya minangka ageman Sultan Panembahan Senopati ing waktu iku wis ana ing dampal tangane isun Ki Songgoriti ananging Ki Brojo pripun Kang. tumindak isun metu sing sadroning gedung Kajimaten kang keciras mandine keding minangka saking tunggu gerak-gerik isun wis diangrui